Ayo kanca para kanca sowan-sowan kutha Pono Roko. Ocap acarita dok nalika samono salah suwisining patung bayangan kasuwun dening Sang Kusa maring Ayu Dewi saka langit. Minangka putri kadiri kang dados Raden Raja Sewu Negara minangka raja kutha Wanaraga salah satunggalipun raja muda saking tlatah Wanaraga ingkang gagah prakoso sing marajaja naratedas bapak palune pandhesi saking Galindo. Aya Nuwun sewu diparingi padang dalane, nuwun paringi padang dalane. Oh, halo everybody. Sido kok dudu jane. Ayo. Iki lagi. Amit tak ya. Hai. Ora mau urupne mau bengok-bengok malah telakmu rusak. Cek. Ah. Piye to Pak Amit? Iki sore iki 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 lho. Bene sing kok gendeng ya. Lah. Kualek. Piye to Pak Amit? Awakmu mang metu ditabuhi apa? Jogetan ganongan. Kowe ditabuhi ganongan. Tabuhan ganongan. Lah terus aku metu kok ditabuhi tawon das. Lah kok iso tawon das lho? Lah kuwi balapan motor yo nyo. Apa enek ganongan metu tabuhi balapan motor lho? Yo sing padha kaya kancane no Mas. Kendange Mas, kendange. Sik tapi hop sik Pak Amit.
aku ning kene yo ora trimo joget tok. Lah terus? Terima jasa angkat bocah. Lah didoi. Ndi? Sing ndi, Bu? Lambiran iki lho, golek-golek lho. Oh iki. Iki lho, iki lho. Ini ayo. Mangkane dudulan ae. Iya toh. Iki anake sapa? Kuwi anake wong lho, sing tenanan lek jujur. Abot, Lah Cek. iya sing tenanan. Padak ning kucing. Nah. Lho. Nggih, pundi niki ibu-ibu wonten apa mboten yogane sing ten mriki? Oke enek. Wonten. Wonten apa mboten? Kene dadi tegulune ngono. Eh? Kok rene. Oh, Kok ditegulune? enek ibuke. Dijunjungne. Nah. Ah. Lah iya. Walah, Bu. Si tongkas. Ndi si Si tongkas tongkas. sing ndi sampean milih? Sing Pun ndi? iki 75. Sing iki 50. Kok kok bocah kok Lah kono si tongkas padane ning pasar. Maksudnya ki anake kurang siji ning kene. Oh sing ndi sampean ndi? Sing Ibuke ndi? kan ndi? Iki. Heeh, yo kene Le. Ayo Le. Wah, Nang kene. sing iki rada anu ki. Nah, wong Gondrong. ngene lho carane Wes. iki. Hati-hati lho, ceblok kaya tewel kuwi kok glubuk. Bobote yo ketoke akeh. Piye aku mang yo wis Maksudnya gede. aku mang yo wis joget. Nah, Yo wis joget titik-titik. kono ki omong ngono aku metu yo ditabuhi joget, ngono lho. Malah ditabuh. Aja sampe ngisi-ngisini aku. Wah, wah. Aku ki nang jarakan kene iki wis kaya omah dhewe. Oh, tenan, Kaya omah dhewe. Koyo iya lho Pak Jo. Aku ki nang jarakan kene wis kaya omah dhewe. Lah, Apa meneh gone Mas Depa ki wis Mas kaya Depa. keluarga Wis dhewe. wis kaya batih ya. Tenan wis kaya Kaya bate Mas bate. Jos. Lah, Tenan. nyapa? Alhamdulillah bengi iki adewe yo melu ndedonga, Alhamdulillah. melu mangayu bagya. Bener, Dene bener. bengi iki awake dhewe Mas Depa dan keluarga ki alhamdulillah ukir-ukirane apa kuwi jenenge omah ki anyar. Benar. Kuwi delok kuwi legak-legok kuwi. Oh, Ya apa kuwi? Wong kajate iki kuwi. wong delok, iki wong delok Pak Met. Udu ukiran. Wah, wong Iki ta wong iki. delok. Lah tak kira tritise anyar ngene badanku kok Orane megak-megok. ngono alhamdulillah wong jaraan iki tumplek blek mae Mas Tumplek Depa. blek. Biyek delok lho. Dah. Delok Iki ning kene iki. tembok ya. tok. Nah, kayak abah kok yang delok ya. Bagengku nang kene. Tenan nang kene iki kudu ngati-ngati. Ngomongi alhamdulillah. Ngene iki lho delok sampai pagere iki rangkep jan koyo ngalah-ngalahne ning Polres. Wah. Dadi malah koyo diesel malah. Ora ning ngono ki ben penonton ben ajake iki tidak ada kisru. Oh, ben iso kondusif. Bener. Oh iya, Lah, terima kayak Pak kasih. Babin Yes, Kaptipnas. siap. Selamat malam diaturkan Budi kepada Surawo. Bapak Keamanan Yorawo. Nah, benar. Jadi diharapkan malam hari ini bisa berjalan dengan kondusif. Alhamdulillah. Aman dan lancar. Amin. Supaya apa? Supaya izin keramaian untuk kesenian bisa dipermudah. Benar Betul. sekali. Mino, ya toh, Mas Jos? Betul. Bener. Aja ya Mas Jos ngalami aku. Ini ngalami mergane. Ora ning ngono ya Pak Met ya. Iya. Iki ngono Angel, sing betul. program pemerintah iki ame ning SMP tok. SMA ya ora ning SMA tok. Apa? Iki ngono Mas Depa lek nikahan. Lho iki kan toh? Nikahan. Mas Depa ki. Alah, iki piye to? Ditanggap orang ngerti acarane iki. Piye to maksud iki? Aku ora diundangi. Iki nikahane Mas Depa kalian Mbak. Mbak Dika. Depa sing biasane jaran kuwi toh? Bener sing cilik ku lho. Kuwi rabi. Cilik kok Rabi. kepek masamu. Sing rabi Tenan ku toh yo. iki Mas Depa rabi to iki? Rabi. Heeh, kalian Mbak. Kosok wis rabi. Weh. Iki. Karo Mbak sing ndi? Yurika. Yuriska. Yurika lah iki. Ah. Batinku ki Depa sakmene oleh Yurika sakmene brayeng. Iki keblekan susu ora tewas. Apa to Joshua ki? Susu bayi lho botolnya gede. Ora ning ngono ki melu program pemerintah. Ora mek SD SMA tok. Heeh. Nah, sistem zonasi kan SMA tok to. Heeh. Mas Depa yo melu program pemerintah sistem zonasi. Maksudnya? Lah wong bojone wong gondang kene ae juaraan kene Oh ae. yo jaraan. Oh, pekgo. Pekgo. Pekgon. Pekgo. Nggih nggih alhamdulillah. Muga-muga sakwise Mas Depa rabi apa meneh oleh tanggane dhewe, muga-muga sak jaraan iki iso malih dadi dulure. Ah, dadi dulur. Rabi dulur jujule kuwi go barno. Lho ora, Mas iki dadi dulur kabeh. Dadi ki akeh contone wong jaraan sing oleh tangga ki ya akeh. Akeh. Dek kapan ki dhewe nang iki ngalor notok kuwi oleh ya tangga tiba. Tangga. Dhewe kene iki yo. Kono anake Mbah Bayan oleh kono. Cedek-cedek yo kene. Cedek kene beceke ya malih double. Lah kenal kabeh. Ora ning ngono yo wong pawon iki penak lek tandang gawe iki yo ora kesel. Yo ora mambu. Iki aku joget gantian joget. Oke, minggir. Oke. Kowe wis joget? Sampun. Wis Minggir. salto. Urung. Sampun salto. Sitok. Sitok aja. Ayo Mas Wani. Minggir ya. Ayo, iki gandongane neh to iki. Dudu iki leak.
Tak kira lek telu. Iki leak tuwek. Kuwi warok. Kaya bungkus bare bakal liwari kuwi ya itu Mbak. Urung. Urung diabani. Ngono to Pak Amit ya. Cake. Ya ambune opo to? Ora ning tas madang opo lho kaya ngene ambune iki. Ambune lho. Sate. Iki badhek tape ngono rasane iki. Lah, Sate kok kecing ambune. lah sate tahu kok aku. Ayo to sing enteni kendang dhisik. Enteni kendang ding. Rasa dinteni Lah, kendange nyapa? numpak motor dhewe. Abe-abane iki lho abe-abe. Ododone lho. Oh, ngenteni kendang. Tak barek dulu nung dandang nah lagi sampean joget. Ngono lho Ayo, sampean. Pan. Ayo, Ndang. Dewe gak tenanan. Nah, iki wis. Ndang, yo. Ah. Tepuk tangan dulu. Iya. Iya, tajake. Tepuk tangan. Pak Jo. Iki piye to cah iki? Piye to cah iki? Kowe iki piye? Iki piye? Kowe kudune lek mesti kaya sepot tepuk tangan saiki ngono iki langsung tunjukno ber ngono lho. Kendang wis muni iki sampean salah. Sing digrak ngono lho. Oh, alah. Lho kok tepuk tangan ae. Nah, Ngene ta. Iya. ajal tangane ning dhuwur. Nah, senyum. Jalan mlaku. Itik. Nah. Wah, padakne komedi kethek wis. Lah arane ngono sing sigrak sing apik ngono lho. Sigrak yo sigrak. Art. Nah, ya. Iki asam urat ku mati. Kene iki nyapa kene iki? Yo maksudnya iki geter. Mari ngono tok delang ngono lho, Pak. Oh, hari remo. Ora isin karo kaose delok grebek sura lho. Pane iki. Iki grebek sura bantreng lho diruyo. Oh, alah, uduk sura sasi lho. Betul. Ayo njajal. Grebek sura iki grebek Selo. Kus. Ayo Mas. Solah ning nyawang kancane teng muterak sikil barang ngono kuwi. Lho. Nyapa absen banji. Menika ndas mendo Kyai. Wila, bariki paping barang munggah. Ya lah 500. Ya oleh neh, ya. Ini genteng barang mumbul bariki. Ayo suwi-suwi iki bar iki persiapan iki. Iki mang sing joget wayahe sapa? Wayahmu. Berarti hakku. Sapa sing wayahe joget kuwi hake dheke. Nah, kene Apa brene? Iki aku lah. wayahku kok. Nah, siap matur suwun Pak yo. Wis atungane rezekine kathah. Sehat terlalu. Saman kirung joget kok wis arep wis oleh sawer. Joget lho wisan. Apa lho ini tok iki? Lah, kowe wis joget? Wis atraksi apa urung? Endi? Loh. Mas Tiro sampun atraksi apa urung? Wis.
Durung, ora enek buktine ora iso. Ora enek buktine. Saksi tok gak iso. Kowe dudohno lek atraksimu ki pancen kowe wis atraksi. Oke. Ben oleh sawer. Saiki wayahmu. Wayahku nang Iya no. Oke, lek atraksi ngene. Iya. Dagduk-dagduk tak. Aja suwi-suwi. Bar iki enek atraksi neh. Apa? Melok sing viral. Pajake melok dadi. Ketoke Pak Jo banteng. Gonge dimbrukne. Pak Gelap dadake apa iki? Kibote jelek. Iya iki dadi dadak. Iki wis semayan karo togo iki. Bar iki blayu ber ngono iki duncale. Wilan-wilan yang rai beri. Pas no boyokku. Ayo, atraksi yo. Adene karo pasir iki saiki duncale. Beri tepuk tangan yang meriah. Inilah atraksi berjalan dengan menggunakan tangan dari Mendo seorang berkepala cemple. Inilah dia, Tiro. Nyapo? Atraksi yo tak siarne. Loh, sik to, bar iki sing atraksi sapa bar iki? Iki Ora lho, Pak dhisik. Jo. Kok iki kan wis. Ora Iki lek mau sampo. nyarne. Nah, terima kasih. Tos dulu. Nah. Dedek tos. Tos. Wah. Wong ora atraksi kok njaluk tos ki lho. Aku mang lek mau nyarne mang piye? Bocah iki kok pinter ya. Nyapa? Roh wong atraksi ki jawane gumun terus mlayu. Dek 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 nyoh langsung duwek ning ngene to. Jan persis kaya anakku lek wayah asok mekar yo ngene iki. Enek petugasnya tekono langsung mlayu, nyoh Mbak. Oh, bu genane. Wah bawae nek kene iki, Mbak. Ora lek mau nyarne mang ki lho sing apik. Sebuah atraksi Atraksi. dari seorang manusia Nah, iki sing terakhir ki. berkepala cemple. Bu sing apik ngono lho, yo yo. Lah siramu cemple itu. Udu. Lah kene yo bablas ae. Oh, iya. Lah nyapu mau Nyapu nesu. Nyapu nesu. Nyapu nesu. Bocah kok nesunan. Ye Tiro nesunan. Tensine ben 800. Pecah. Yo bongko kancane kok. Yo Mas. Ayo atraksi sekali lagi. Kalau. Kalau. Ayo, Tang. Halo. Disiapne lho san papi iki. Iya. Iya. Oh. Oh. Iyo. Tepuk tangan yang meriah. Apa ini? Oh, yes. Lek beratraksi ngene to, Ro. Oh iya bari kaki ya. Oi. Oi. Ayo. Ayo. Manusia mengedrek Panoro. Nyapa? Ada. Nyapa? Ada. Nyapa? Ngembus. Aku
aku ro. Iki rong bar kilo delok atau seto tak aku mi ngadeg. Sik. Aduh. Ya, Apa keluhanmu apa? wah, Pak Jo pamit. Iki ketoke ya petang tahun udah tak kumbah soalku. Harum. Heeh. Jajan. Ayo. Seto. Atraksi dhisik kok. Wis olah sik Olah atraksi dhisik. lagi diedrek ojo mek satu tok. Atraksi dhisik lagi Ora adil ngono kuwi. Kalau aku dadak atraksi tiboke maju rene tenagaku entek aku mak lepak. Justru bar solah atraksi Heeh. pemulihan tenagane sing ngene iki. Wow, berarti iki artinya cese. Ces. Oke. Paribasan dirimu cesek iki stop kontake. Oh alah, berarti sing dicepi ngono kae ya Pak. Ya Jo? bisa toh. Oke. Akan yo soleh iki. Kuwi kuwi. Heeh. Oke, berarti aku iki. Loh, Ngapo kok kuwi? iki lho. Oh kuwi, heeh. Iki lho. Ya. Ayo. Lah kok kowe nak tau Pak Jo? Dudung iki. Iya. Ayo nduk, tunjukno telalemu nduk, ayo. Cik. Cik. Ayo balik ya dibiak. Telalene tok nih, telalene. Cik lho. Ya mate. Nyampo. Cik. Jiji, gila, jiji, lho. Ayo, ndang lungguh ono, ndang Ayo lungguh ono. jajal. Oh. Wis kakekmu kayak pancalan raine ngono lho. Suwi Sing mentok sayang jurika. kok. Ya kowe nyapo. Nyapo? Iki nyapo? Nyapo iki? Urung-urung kok wis klimaks. Klimaks. Piye to kok wis Wis, kok wis aku to? ndak koyo kowe ro. Nyapo? Mah aku koyo kowe. Lah nyapo? Ndak kuat aku. Lah kok water-waternya barang lho mangke. Dredeg aku kok. Kowe jajal apa mau ngadeg jejero. Ah, jajal ya iki lho. Nah, madepe rono. Nah, Right. nyuwun sewu Bapak Ibu Mas Tiro pantes napa mboten kalih Mbak Amel? Amon. Tekok kene. Nah. Ibu-ibu adik-adik sedoyo to mriki. Wis di roasting urung. Iki lho iki keluargane Mas Depa iki. Nah, iki keluargane iki mesti Kene jejer-jejer tek ini. Baik, Gus. Sini Baik, cintaku. baik. Ah. Sedoyo to mriki halo. Halo. Iya toh. Iki ki wis ketok, mergane nyapok. Auramu ki tidak memancarkan inner beauty. Oh iya. Inner beauty. Memancarkan kecantikan dari dalam. Beda kaya aku deloken lek jejer Mbak Yurika nyuwun sewu. Lah. Halah. Apa? Kaya perempuan. Lah, sing wedok ayu, sing lanang kok munyuk. Delokan to sing wedok kok. Sing wedok piye? Wayu ning ngene. Sing lanang apa? Kok munyuk. Rauk gasmu. Ngesok punyuk Kok rawa. malah munyol lho. Penting Lah kan rawa. piye? Lho, lek iki deloken pas to. Iya. Saman jajal karo Mbak Amel. Sini Nah. cintaku. Gur. Kok kur-kur. Nah, delon dari segi tinggi badan. Apa? Madhep rono. Ideal. Sing lanang dhuwur, sing wedok sak ngesore. Pantes. Lah aku karo Mbak Yurika, iki yo ideal. Lah nyapa? Sing wedok luwih dhuwur, Heeh. sing lanang luwih endek. Lah, kudune iki sing lanang sing luwih Lah, dhuwur. kuwi sing kliru. Lah, Sing nyapa? bener ki ngene iki. Jajal umpama kowe. Heeh. Suwi ra cetok 3 tahun. Ya, ya. Mari ngono cetok karo pacare sampean. Ya, berpelukan. Lari berpelukan. Berpelukan. Jajal, etok-etoke berpelukan. Nah, Ora pas. ora pas. Lah. Lah lek aku ra cetok karo pacarku. Ya. 3 tahun lari. Aduh sayangku. Langsung mlayu. Suwi ora cetok sayangku. Mlayu. Sama nek kono, Pak. Ada rono juga.
Iki teko adoan Mbak Yurika, aduh mundur kene. wonge mulih ke Hongkong. Ke Hongkong. Tak jemput neng bandara, teko kadoan aku mlayu. Langsung. Ini iya lah. Tak Langsung. peluk. Blak, susu. Apa to? Ora yang ngono to, mengbriefing ngono to. Mengbriefing Maksudnya iki tak peluk jelek, oleh ngesore terus tak unggone. Terus Kaya apa kuwi jenenge? Smack. Rahul karo Anjeli. Ngono lho. Tak kira tak mati bakal susu ae. Iki ngono lho Joshua ki Lah piktor lho. mong kaya kene ngono meng Ora susu to. oleh adewe iki nang kene ndak oleh piktor. Pikiran kotor. Oh ya. Ngono lho. Akeh bocah cilik-cilik. Ah. Iya. Ngerti-ngerti aku kuwi yo jane. Tapi kan pas, tapi nyuwun sewu, lah aku karo Mbak Yurika lah nyuwun sewu. Pantes nggih ibu-ibu nggih. Wah. Lah kok podo anu Mas Amin, untuk Mas Amin, berikan satu buah tembang lagu untuk sang istri. Sang istri tercinta. Aminer ya? alah Mas Gelap mau Aminer. betanggapan Bang oleh Aminor ae. Mengaku cegong barang tendang. Yo dehem ben ketok gagah ngono lho. Kaya cegong. Nimas musti kaneng ati tresnaku siji. Kuwi ora minor kuwi F nadane F. Piye? Nadamu F kuwi fales. Wes ngene, tipung tok. Taktung gendang tuk. Golek aman deh, golek aman. Taktung gendang tuk det ngono tak Mas. Nah. Ya iki lho. Esek-esek. Icik-icik kok malah ngene to, Jo? Gak sedih romantis to iki. Ini to malian ki. Lah meng jare gak pas. Jajal kowe mau kowe sepiro sura. Sing apa iki? Kang Mas, tutup. Langit sebagai atap rumahku ye. Kuwi lho lagune sing kuwi. Ya. Lagune sing kuwi. Yuk, cek. Sini cintaku. Ya Allah. Aduh. Sita. Oleh ali-ali arwan. Rungokno aku dhisik. Untuk maju. Tunjukkan ke semua penonton bahwasanya Anda mau pegatan ya. Kusuma Apa? Sik iki mang sik Kok ngono to? pembawaan Kaya nada. wis tak warai to Dek. Heeh. Sing apik sayang sing apik. kusuma ning ati duwong manis kang anti Luar biasa. njur kelingan jroning ati sak bedahing bumi ya ngono. Kowe nak merasa Ayo Mas Hamid, wayah Mas Hamid maju. kusumane ati to. Ora no ganti no. Ah gila ya to. Terima kasih. Lah yo kene iki Terima anakku kasih. ada petugas mekar teko iki. Langsung diwekne ngene. rumah tamu yang plencet to kuwi jane. Ora oleh ngono kuwi tandane iri ora oleh. Kusumane ngati yo Mas. Kusumane Terus ngati. yo. Kadung kaya ngene. Aku buntut. kadung kaya ngene terus iki piye karepe malah iki apa lho iki ora ora kuwi lek cedek-cedek iki ngene lho Ro. Ayo dang templekno. Wis entek. Ayo. Pak malah Jadi terus, Bre. Piye to? Kak Yurika. Nek cekono gedang tonyo raine. Pagang. Lagune sing anyar. Sing anyar. Iki mangan lek request yo. Oh, apa-apa? Selendang merah. Kok Wedang merah dijiret gulune.
Selendang biru nggih, Bu. Ah, selendang biru Nggih. kagem Bu. Saking sinten? Ya. Saking Ibu Saking tuan rumah Ibu Mas Sutini, Dewa. Bu Sutini. Nggih. Saking Sedang biru. Nggih. Kedep terus mak. Ibu Srini, Bu Srini. tuan rumah. Nggih. Nggih. Ngene iki biasane ayangku yo ndelok lho. Sopo Lah ayang? ngene iki ra ketok aku. Endi Aku ayang? ki nek kene yo duwe ayang aku. Sopo, endi? Yumi. Endi? Endi Yumi? Endi Yumi? Biasane ngene-ngene lho Yumi iki. Wah, kalah dada lho. Nyawer ya. Lah, kok wakeh men guys. Anu- Oh, iki lho, iki lho. Anu enek batas lho, Ro. Endi nyapa Anu, ngono? bar iki tak kirimi nomor dana ya. Tak- Nyawer lewat dana iki lho. Nggih, monggo lagune dipinangkani. Panyuwunan saking tuan rumah ada selendang biru sareng-sareng turangga Anjar Budaya bersama Anjar Music. Asik, Basoka Sound System DL Lighting. Selamat malam Tim Onar, Tim Lur Onar Kabeh. Indonesia. Jos. Bintang. Mending aku sing Wira Luput Onar rasis. wis mati rasa endang ngomong apa tingonggo katresnanku Dulur-dulur jaraan Cipta Budaya. Selamat malam. kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa andang ngomong ojo mbok gandoli karo selendangmu selendang biru sing ono ning mundur tanpa ono bekas ning kondiku selendang biru sing ono ojo ngalang-alang masalah Turun ajar budaya. Si. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yo. Yen kowe jaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong. Terima kasih Mbah Kayet goyang. Aja mogano Terima kasih, Bolo-Bolo Ngopi, Anjar Kru, warga desa Jaraan, dulur-dulur seni semuanya. Selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning ambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal biale ning tanganku ilang
Mas Amit sudah? Oke. Terima kasih Mbak Amel dan Mbak Yuri. Ye, sarang-sarang monggo. Mas Fani. Bos,